Tes. Oke, geng. Arep panen di akhir musim, cok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Tunggul TV ya, channel Desa Ngrayen, Ponorogo, Jawa Timur, Indonesia. Hari ini di tanggal piro iki? 29, cok. Panen porang cuwilik cilik. Nah, Orangnya dibuka. Porang mania, cok, iki dibongkar. 15 maksudnya malah Karek 12, punjul titik ya. Hari ini bongkar, cok, dari tanaman katak. Katak ya. Iki dibongkar endi ada arang-arang meni. Ya. Opo sing syuting iki, Rek? Kaya rasain dudohne lek ngene iki aku. Di sini ngono-ngono kae lho isine. Di sini enggak gede-gede, cok. Saking padete iki tanah. Ya nek sing gedhe, nek sing cilik lumrah. Lumrah. Gede-gede. Sing ora lumrah lek ora enek isine, kuwi ora lumrah. Iki ya wis alhamdulillah. Sik diwehi ngene-ngene iki. Nah, iki, cok. Memanen porang di musim akhir musim, coy, iki wisan. Akhir musim panen. Seperti ini. Ini porang. Wis lumayan, coy. Kemarin masih harga di 13 ribu. 200, belum sempet manen iki dipanen kae karo ngesor kuwi. Kae to, angkat to, junjung to. Di Kae sing gedhe. Endi lho? Kae apa? Kuwi loro. Ya kuwi, ya kuwi. Ayo, ge tampilan biar jos-jis. Coh. Untuk harga sing sebelah. Nah. Gombe, gombe. Sik, sik. Sekono ae lho kowe kok tak ge thumbnail. Ayo, oke. Nah, ini, cow, untuk hasilnya ya. Ini sudah dua musim sebenarnya, tapi masih banyak juga yang kecil-kecil. Anu ya. Dua musim geletak nih tanpa dibongkar. Masih bisa ditanam untuk dipanen di musim depan yang sebagian. Seperti itu, coy ya. Oke. Informasi terbaru harga kemarin jos-jis sempat tertinggi di 13.200, namun menjelang akhir-akhir musim karena di daerah saya juga sudah hampir habis, regone ya didukkan, dan untuk kebutuhan pabrik kemungkinan ya sudah tercukupi, jadi ya Aku. beginilah, cow, harga turun tinggal 12 12.600, cow ya hari ini. Kowe mang piro iki engko ya timbange? 12.500, 12.600 kuwi lah harga porang per hari ini. Kemarin sempat 13.200, tapi ya kur seminggunan. Wis iki wis hancur, wis mulai medun neh, wis dipek ae timbangane anu sekalian olah lahan iki. Nah, tetep bersama Kang Keto iki hari-hari janji panen karo nggawe lahan iki ya bersama iki sepanggah wong-wongane. Sama ingkek mania. Sama ingkek mania iki tetap, cow. Alhamdulillah, cow, niki ya wis sik duit lah. Kae sik perang lajur iki karekan. Kuwi sing didai ngesor. Nah, kuwi, Cok. Kuwi masih di anu. Nah, iki nah, seperti ini, Cok. Untuk ini yang calon dibuat mine, dibuat bibit, mau ditanam lagi nanti di musim depan ya. Seperti ini contohnya ya. Ini bisa, ini nanti bisa, kalau ini bisa dibuat rata-rata 2 sampai 3 kilo bisa kalau sudah bibit seperti ini. Seperti ini ya. Ini sudah mendekati 5 on ya. Sudah mendekati 5 on. Bahkan ini ada ya, mungkin ada 5 on. Nah, seperti ini ya. Kalau masih 2-3 on seperti ini ya, mungkin 1-2 kilo itu paling gede, coy ya. Itu pun sudah dirawat dengan semaksimal mungkin ya. Gini, ini untuk kondisinya seperti ini. Nah, jajis ya, semoga aja ini nanti di musim depan masih harga bagus, jadi petani juga masih senang seperti itu. Oke kawan, kita lanjut lagi. Ini yang sudah siap kita jual nanti. Ini masih beberapa lajur, mungkin sehari ini cukup ya. Dengan 3 orang pemanen. Waduh, Cong. Ya ini panas kicap-kicap. Iki mari ya, iki tinggul iki, Cok. Jenenge tinggul. Kokean naungan iki jereke. Cara Jawane iki, cara ning nggone wong Jawa jereke tinggul. Ya. Makane untuk hasilnya juga belum semaksimal lek ning persawahan, lahan-lahan yang tanpa naungan. Nah, ngombe panas-panas. Nah, jas jus. Ses. Oke. Kira ana jian. Sampai teko kono karo dhuwur iki. Iki pakan, Cok, pakan. Pakannya juga banyak sekali. Makanya ya untuk hasilnya tidak begitu sempurna, tidak kayak seperti sing tak panen ning Tegal, ning sing tanpa naungan kae resik-resik lagi ya wis ngene iki. Wis tinggulan kaya ngene iki ya rada susah gedine. Oke, matur suwun. Assalamualaikum.